Kok ora tekan-tekan to, Drul? Omahe mbahmu karo prapatan Jerman ngendine? Ngetan sithik, pokoke pintune lawang. Selak ngelak aku. Ayah? Hah? Ayah matamu kuwi. Aku dudu ayahmu, Nak. Aku lagi mbayangke nek aku dadi Ultraman abang. Ha, mlebu. Alhamdulillah. Lek, nunut ya. Soale sikilku trouble. Sik rada metu, Bos. Rada metu. Jenengmu sapa, Bro? Lim rajin mengaji. Badrul sudah vaksin. Lah kowe iki arep ning ndi jane? Mesti arep golek duren rasa durian. Iya bener, Lek. Langka soale. Sing pohone uwit kuwi to? Ora. Sing pohone uwit. Lah. Oleh, Lek. Ngopo, Lek? Biasa, treke kepleset telek semut. Lah, mula. Wah, omahe dhuwur kaya harapane wong tuwa. Aja tunjuk-tunjuk. Konon jarene sing nunjuk omah kuwi nek nguyuh metu rasinggane. A few moments later. Mangku saleh marai Gudiken. Gudiken yo ben. Ben. Dalang Gudiken gara-gara mangku kowe. Opah jek urip. Opah, jebule ning kene to cilok kuwahi. Opah, piye aku cantik ra dina iki? Loh, kok suaramu lanang? Kaget aku. Tes. Lah wis. Tong, anake Yanto sing wedok jare meteng tapi mlendunge ning geger. Rapopo malah estetik. Estetik piye? Lah kan mlendunge ning mburi kaya kura-kura ninja. Tapi kaget tong, refleks kayang ki mau. Kayang terus semplah kuwi engko boyokmu.